Mami. Waalaikumsalam. Bocah nyalon iki apa piye? Dina mulai wengi-wengi gawane sak baskom mulai iki kok masjid apa kok warung jane? Iki sing siji nyadi neh, siji lagi teko malah marep metu. Peetan, Pak. Apa? Peetan. Ngono gedine ngomong ya ndak cetol. Mas. Kene iki apa? Kajane nyamuk Pak bengak kok mribek ning turu-turu ana, Pak. Tigang rokok sik elekno. Lihat isi tok yang nganyelne sisane gerang PS ae ndak ketobrak wong tuane ndak sing wae. Wes, ndak manes. Kok ya ini yo ndek nang bocah moro rene iki dene iki benyanji to. Ndek ana wong alah mbak kok ditono rasane kok ngene iki. Ndak masuk blas iki. Ya ini wong dong iki pancene bener ndak ndek omah kok jane wong ngono. Halo. Halo. Apa kabar? Wong kita kok butuh kanca ta. Iya, ning kene suwung ndek nang wong. Kira mbako ta. Aku wis ndak ndek mbako nang yo warung kopi iki mbakone. Ndi? Ki. Iki mbako kok nang rupane mening men. Iki. Iya. Iki mbako lek tuku ke pasar. Pasar ndi? Pasar kuwi. Ndi ya? Pasar kono kuwi ndi sini pasar Krempiang wis umal lho. Aku mau teko pasar barang. Lha piye mau masak ning pasar? Iya. Ora aku maro hadimu wong rono wae ndi? Lah nek percaya edan ndak cetro blas gerang sakmu dan PS. Ayo men to yo dolanan PS kok mbok seneni iki lho. Tuman. Tuman, mare tuman wong tuane repot ndak nang wong belas. Lah karo PS ae sing tak jiret to. Pakmu iki aku krungu jare kedara stroke. Kene nesu-nesu ae jare. Iya, ben tang mati. Aku kayak kapan kayak yasinan karo anu iki jare ngene lho kasut kedara stroke. Ngepiye wong tak barang yang ngliki pae. Tengah wong iki nglutur ae ngono kuwi piye jajare ndak cetro blas. Apa wis lali? Kira-kira ya lali. Gejala stroke yo lali pihak. Iya, kena amnesia penyeblok sang kondo. Apa? Penyeblok. Nek apa? Mana pelem bar ceblok pelem. Amnesia. Nah amnesia. Itu amnesia. Amnesia to. Iya. Lali. Lha wong tuwa ayak-ayak diomo coba nek mbah tak kae nek. Ora, aku mangke kan rene kan arep genahne petung. Iya. Kayak jeremu pitikmu kan bodol. Sing mari menang dudu ini. Aku sidot bodol tagak. Lah malah kena aratan buang di sana. Piye, gering. Lunas entar sing ndak ndek blas. Lah terus piye? Lah aku jarene diomongi iku anu nek bejo didol ngono. Lah kamu kono didol mati ya piye arepe neh. Lah terus piye iki? Aku sesuk iki ning pertandingan ayam lho. Ya penyolong pitake ya ini mubeng kegiatan. Iki mang awakmu ora ning kegiatan. Iya, ayo. Ora maksudku iki mang awakmu ora ning kegiatan kok ya aku lekno. Ndak ning belas iki mong tenan. Coba kare kur ingat iya, ketingat sing udah jangan batur blas ya ngono. Besok iki kan ning pasar anu iki kan ning kan sabung. Iya. Sabung pitik. Heeh. Nah, aku kan krungu oleh informasi saka cacah kono mong. Kalau pitik bejo kan tukunan. Wah, menangan kare kok pirang laga ngono jare wis menang. Kamu keteko omah jungkal pitik. Ndak kelar gondas.
Mumet. Aneh ae. Lha sing saiki sing mbok openi apa? Ndak open-open blas. Blas malah. Blas. Open-open semua nyerimpet-nyerimpet sih. Iki mang kates kok ngendi, Cok? Kok nek sane pesan dumpil ngono aku tuku. Modelmu iki malah mung gawa kopuluran masjid ngono ta? Wah, aku Aku ngerti lho kowe mang. Aku ora tau nyang masjid lho. Lha kowe malah gawa puluran ning masjid kono aku ngerti kuwi dinik-dinik. Tekane tak go balik. Kok yo seneng ngono kok yo nan. Iya enak. Lah iya. Ngaji ora. Oh, kur gawa ni puluran tok iki. Iya yo ngono ku lho sing apike malahan. Tapi enak. Lah iya, najan colongan tak rasane enak. Lah kaya gendaanmu cah dol kali ya. Lah, Lah sido mbok rapi ora? ndak sida. Lah ya. Ndak demen. Lah kowe iki bar mbok gendak terus ora demen karepmu dhewe kowe iki. Iya ngono ku lho. Babang tampan ya. Lanang kok. Ora ngono, kan ketoke kono ki yo karo awakmu ki ketoke yo ngusir tenanan. Aku yo ora karo ngopeni. Iki aku karo mangan lho ya. Mangan yo entekne yo lah. Rada luwe kok masalah. Nek Joko panas apa sego. Ora. Aja ngono lho ya. Iya, wis mangan lho karo kono sekne. Aku ora lewe iki kali lho. Lah iya. Iya ngerti lek kali. Iya, kali lho to. Dikit-dikit tadi kita tuh ada sing bosok aja. Iya sembuh ya parang colongan diramutan saya ala. Matane kayak gede. Matane. Aku kekelak iku awar karo kowe iki demen aku. Awet enom. Heeh. Ya iya ngono lho, wong e kudune awake enom. Saiki terus terang ya. Heeh. Sajane aku rene ngomong ya ora kok pengen baturi awakmu tok. Aku butuh duit. Kowe duwe duit ora? Aku ndek bilas. Wah aku ki milih duit. Lah iku apa tak tangki ngono cogang pian. Kaya ora nek sing tembus. Belas, enggak sing tembus. Aku milih 200. Tangge Enak. imbuh tuku pitik kono mau lho aku duitku kurang 200. Wes aku golek duit 200 kene ngendi engko. Ayo piye iki? Aku mbok sili ora duite. Sesuk tak terne. Mbok sili. Yo, tak terne. Tapi butuhku esu lho ya. Iya. Tenan. Tenan. Bar sahur aku mbok sili tenan ya. Yo. Butuh 200. Tak siti esuk. Ya ngono lho aku iki sambate karo sapa nek Iya. to. Wis to ya. Ora tangge aneh-aneh. Aku iki tangge butuh kae iki. Ning kadang-kadang kanca ki sing gruwek nek bareng ki triyo eneng. Pas lek enek senenge moro, pas lek enek susah minggat. Ayo kah. Benci ka to? Iya, wis ngono kae. Roken wis ngono kae utang-utangane. Ndak genah ae. Ngono aku tak pamit. Heeh. Aku matur suwun sesuk terono tenan yo. Iya tak terne. Apa aku moro rene? Iya rene nah apa-apa. Ngono. Iya. Di jam 6 aku sesuk asu tak rene yo. Heeh, rene wis. Matur suwun aku tak pamit. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ono lho. Ora ya. Weh, resik jam 1:30. Arep sahur nanggung pomo turu mriki ke Bangkong. Es ditetakne sik eh. Sarjan ndak sahur neh ngenteni.